Wonten cerita ten ngene kitab Targhib wa Tarhib. Di sana diceritakan ada satu kaum dengan bangganya luar biasa, merasa bahwa amalnya sudah banyak. Menganggap bahwa dirinya pasti masuk surga. Ternyata belum nyampe di pintu surga, kaum tersebut dihadang. Lalu ditanya, "Wahai fulan, mau kemana kau? Larimu begitu cepat sekali." "Saya mau menuju surga." Katanya malaikat, "Ojo dhisik." Ya, ojo dhisik. Tunggu dulu. Lalu Allah perintahkan kepada malaikat, "Wahai malaikat, orang ini lemparkan ke dalam neraka." Kaget wong iki mau. Loh, dulu saya pernah mendengar para kiai, para ulama, orang kalau ahli sholat itu akan masuk surga. Akhirnya takok wong iki mau. Lima ada. Kenging nopo kalau kok dilebetaken neraka? Terus dijawab, krono awakmu biyen bener sholat, tapi sholatmu suka ngendhe ngendhe, suka ngulur, suka ngulur waktu, suka mengakhirkan waktu. Iki, ya. Kaapi sembayang diulur-ulur niku nggih. Jadi nek wis krungu adzan niku nang cepet-cepet lah ngoten nggih. Cepet-cepet. Sebab Kanjeng Nabi piyambak matur dhateng hadisipun, afdhalul a'mal as-sholatu ala. Saapi-api amal yaiku sholat tepat pada waktunya. Cak Sul, aja suka ngendi-ngendi, ngolor-ngolor waktu. Sungkut sik, engkut sik, engkut sik, akhirnya bablas. Akhirnya iku bahaya. Nggih. Mulane sangka iku ayo urusan situk niki nggih. Urusan situk niki masalah salat niki nggih. Ditemeni nggih, ditemeni. Ojo sampai ditinggal nggih. Upayakno nek saged berjamaah, berjamaah. Mumpung kasih dikai kesempatan. Mundak ketun nggih. Mundak ketun. Wis nang nggone akhirat kok wis gak ono kesempatan sing bakal dibalekno urip nang donya maneh. Yang perlu kita pahami di sana itu khalidina fiha abada, saklawas lawase. Nenek misalnya Cilaka nang akhirat sak lawas-lawase terus piye? Nggih ta? Sejarah itu sudah tidak bisa diputar kembali. Nek wis kaya ngono iku kate njaluk tolong sinten? Nggih. Mboten enten ta mriku niku nafsi-nafsi, Pak Pri. Ijen-ijen. Bapak gak iso nulung anak, anak gak iso nulung bapak. Suami ndak bisa nulung istri, istri ndak bisa nulung suaminya. Yang bisa menolong adalah amalnya sendiri. Sing semangat, nggih. Sing semangat. Napa aku? Nggih. Napa aku? Sing dari abot niku awake dhewe nggih. Awake. Makane engko aja sampe ketut. Nek wis tinakdir sing jumenengono nggih, jumenengono sampai kita nanti dipanggil oleh Allah. Mugi-mugi nggih kita sedaya selamat. Amin amin amin. Muga barokah salat. Amin. Dadi lan keselamatane kula lan panjenengan. Amin. Amin. Allahumma. Amin.